Bro, iki poster pilihan wis metu. Kowe do milih sapa? Nah, aku siji. Wah yo, trimo loro ya. Loro inginane kae lho sik dijak mancing lho penakan wong. Mending loro. Lurah kok mancing? Lurah ki dolane nganu, Bro, dangdutan segala macam untuk mancing. Tak kandani nek siji iki, esuk nek kowe milih iki, untuk duit, Bro. Ngene lho, Bro. Nomor loro kae to, Pak Lurah ning angkringan ki njajake ya dhewe ya. Iya. Oh iya. Lah kowe mung ditukoke apa? Kopi. Lah aku dikei susu. Susune bojone malah. Mosok dobos kuwi. Ora percaya aku di ono bukine gak? Coba ndelok videone. Pengen nonton susune bojone. Privasi. Kowe dikandani ngehel kon siji wae kok saso nek urip murah makmur. Aja salahke aku nek kowe wis ngeru. Lah nek kowe mau golek pentil ya kono. Pilih nomor 1. Susah susu. Ojo kuwi. Oke. Konten ini aja merujuk ke pornografi padha ae dibaleni iki gak lulus sensor iki padha ae. Lulus. Aja susu jan dibaleni. Kuwi gak elok ditonton wong akeh. Soalnya Instagram ora anu